Wilujeng sonten baika. Sonten Mas. Aku krungu namburi kok gedhi dhuwur. Sakmene kok dhuwur ki dhuwur kok ngendi to? Maksudnya serandale. Oh, ngono. Oh, gedhi dhuwur aku kaget. Sopo lho sing gedhi dhuwur? Aku mek gedhi tok ya, Pak. Maksudnya serandale ngono lho wong. Sandale sing dhuwur. Serandale sing dhuwur lek wonge wong ndak ya ora dhuwur ya ora. Terus Sedengan. kok aja meni blenek ya. Ndak blenek kaya apa. Nah, yo baik ya iki dihibur panjenenganipun Bapak Damis. Anje Bapak Damis ya. Nah, Bapak Damis derasan Ibu Surip sing ajate mantu. Nah, tegese mantu. Mantu tegese mantu. Nah, golekne teman turu. Nah, Mas Agus iki pas kebenaran dino becik utawa dino riyaya lek sampean kan kondang. Lek wong-wong bojo ora kuat salin, lek sampean salin apa ora? Aku. Ora. Lek ora. Oh, ora. Ora lho ya. Nah, iya ya. Wis aku ndak arep omong iki kok kakean musuh kowe mesti kalah. Ayo dibur kadang besan sing sangka sedayu ya, Nduk ya. Ji, Mas. Saya tak emas saya. Saja tak emas nang kene ya. Selamat sore Bapak Ibu. Melambung